Niki Duwe anu saran mawon. apa? Duwe saran, terus saran enggak? Saran niku semerap kula. Nah, Niku ya. beda saran burung lho nggih. Lho, ngomong saran burung lho sapa cuk? Kaplok kok nduk bengi-bengi aku ate bengak-bengok iki. Sampean dhewe sing ngomong wingi saran burung wingi lho, Cak. Lho, kok Kok sampean wingi ya dakno. Saiki ndeng gendeng saiki. Saranmu apa? Wis paham enggak? nggih, saran kula hari ini nggih. Hmm. Saran kula hari ini niku Lho lho lho. Kok koyo dirudal ngono ngono aku, Cuk. sik Cak Suro sik. Saran kula niku nggih ya. Nah, Ketika nah iki bener ya kata. ya, Ketika opo ndeng tak enteni tak kaplok kok nduk. sabar sik Cak Suro. Cuk, iki sisi tukaran dudu Israel ambek Iran aku ambek awakmu kok. Saran kok sabar barang tak kaplok kok nduk. Sabar. Jadi ketika ada Israel Nah, tukaran dengan siapa mau Cak Suro? lho. Astagfirullahaladzim kon iki setan gundul ta setan gondrong ini. Wong mang wis diomongi Iran ambek Israel, Israel ambek Iran. Wis, ngaranmu apa? Ketika Israel tukaran melawan Iran Nah, iki betul. Ayo terus. dan saat itu juga harus ada yang melerainya Cak Suro. Tapi dengarnya. Ya lek iku ya mesti dok. Lek ana sing tukaran iku kudu ana sing misah. Saranmu, strategimu, carane wong loro iki damai iku ya apa? Wah, tak sowek topimu engko tak enteni koyo ngono tok. Saran kula nggih dipisah dulu Cak Suro. Lho, kon misah ya apa wong iki negara kok kon pisah. Kon cekel lemahe ngono ah. Iki Nggih ngono negara ndeng. nggih dipindah mawon lho. Sampeyan delek nang endi nggih? Kenjeran mboten saged ta? Goblok. Cuk jancuk kenjeran iku mek 3 kilan. Ah nang ngono iku negara. Kon pindah sing njunjung sapa? Lho jare dipindah, nek dipindah dhisik nggih ide-ide omahe awak dhewe ae, Cak. Lah nyampe pikiranmu iki tok tiba itu. Pikiranmu iki isine apa? Isine kelopo wae. Karena itu, Cak, karena Apa tae? itu Aja ngomong soal iku cok gak nyampe awakmu. begini, Cak Suro, begini. Hmm. Karena Dik ngomong Isra ae kon iku gak ro awakmu. aku ero, Cak, aku ndelok TV. Hmm. Apa tipine lapo? Tipine mbok dol lah. Ndelok TV nggih, ndelok tok ngoten niku lho. Terus sampean ngomong iki mau Israel ambek Iran itu sedang melaksanakan peperangan, Hmm. pertempuran. Peperangan kok iso melaksanakan prosomu upacara ta?
Cok ngawur, Dok. Cak Wis bahas Suro. topimu ae. Topi ku biyen warnane ireng iku dadi coklat kuning iku topi opo iku? Sampean ngene Cak Suro, iki topi iki asline kan ireng Cak Suro. Hmm. Sing ngomong gak asli sapa? Ono arek-arek Cak, sik Kaplok arek. ngene Cak Suro. Kan Ngene tok taek. topi niki kan wernane hitam. Ya, sing mernoi sapa biyen? Sampeyan ero nang masjid, wong mesti nggae topi ngene iki werna ireng Lah kabeh. iki sing mernoi sapa? Iku diurus sik. Tak wernoi dhewe Cak Suro iki. Lho, Cek iki jolan ambek wong. wong nang masjid werna ireng kabeh sak masjid iku mbok mernoi ndase karo topi lan. Bingung no arek iki. Mboten Cak Suro ya apa ya Robi. Lho, kok ya awakmu dhewe sing ngomong wernoi sak masjid. Awakmu mernoi mbok cet ngono ta ndase wong-wong iki. Nggih, topi kutok Cak niki kula wernoi ngeten cek gak mboten ki jolan, derek-erek wong ae soale. Lah masjite nandi? Mau ngomong nang masjid saiki iki jolan. Ya apa sih mencela-menceli kon niku? Nang nggone masjid kene lho Cak. Kene. Lah iya. Nang masjid iku kon werna topine wong-wong ngono ta. Nggih, tapi nek wong-wong niku nggih wonten wernane wisan, ireng. Mboten kula sing wernani, Cak. Lho, lah sing wernoi sapa topi wong-wong iku? Iya, Cak, iya. Kok ireng kabeh nggih wernane? Iso. Iya. Cak iki lho ya apa sih kon niku? Masjite ya mbok wernoi pisan ngono dikaploki karo takmir ngono kok. Mboten, Cak, nek ya awan iki topi kutok, Cak, sing kula werna niki mek topi kutok nek wong-wong niku nggih ngoten niku wisan tumbase werna ireng wisan. Lah tumbas nandi kok sok diwerna? Nang biasane wong-wong nggih nang pasar, Cak. Lho, pasare diwerna? Tumbase ten pasar, Cak, tumbas ten pasar mriku lho. Lah ya wernae nang ndi lek tumbas nang pasar? Itu mah nang pasar pisan wernane wonten. Lho, iso tumbas nang pas balik meneh topimu lho kok iso biyen kok iso warna koyo ngono iku ya apa ceritane? Ana sing gelem tuku lho topimu. Kate dipakano sapi. Mboten anu Cak, mboten wong siji loro niki kuwathe. Mulai mekedel. Bukan wong siji loro terus kate nang ndi? Kate tahlilan ah wong akeh iku. Mes ketap-ketip tak tabuk nduk. Nggih royokan sing tumbas topiku niki katene Cak Suro. Topi koyo tembelek ngene royokan sing royok sapa, Dok? Dok. Nggih, kathah Cak niki sing ajenge tumbas. Kula lho ilang lho. Ajaib niki nggih topi.
digawe royokan wong-wong niki. Maksudnya apa jare iki? Pulo ilang ajaib topi iki. Iki apa sih maksudmu iki? Topi kula niku ajaib Cak Juro. Niki ajaib niki. Lah kulo ilang mau lapo? Cak Juro. Njaluk tulung nggih. Njaluk tulung. Nek ditulung sampean niku Lapo kon nulungi awakmu iki lapo kejegur sumur ta? ya apa rek. Anu sampean ojo terlalu pemikirannya ojo terlalu overprotective. Dadi gak nyantol. Ndasmu copot ngono overprotective barang. Mikir overprotective iku apa? Kayak bal-balan arek ngoper barang. Apa ndas dicopot dioper ngono ta? Nggih, sampean mangkane gak anu Cak Juro gak paham ambek anu kalimat-kalimat aku iki. Aku lho lapo kok memahami kalimatmu. Gendeng ta, sampel ta kuwi. Gapleki akeh wong saiki gapleki